Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah summalhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ingkang kawula hormati sedaya ahli ngaos ahadan rahimakumullah. Mugi-mugi kita lan keluarga kita dening Allah tansah diparingi iman, Islam, sehat walafiat, dipun sukupi sedaya kebutuhanipun, keluarganipun sakinah mawadah warahmah, anggene ibadah diparingi lurus teng dalane Gusti Allah lan diakhiri sedaya husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita niati ngaos menika ngajeng-ajeng ridhone Gusti Allah. Niki nyuwun ngapunten, hadis ingkang kala wingi kula wangsuli malih amargi wonten sing kirang penjelasanipun. Al haditsu salasuna, hadis kang angka 3 An Abi Tha'labah, den critakake saking sahabat Abi Tha'labah Al-Khushani, asmane yaiku Jursum bin Nashirin, Jursum bin Nashir. An Rasulillahi, saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Rasul, innallaha, setuhune Gusti Allah iku farodo wis merduake sapa Allah faraido ing pira-pira kefarduan. Fala yudayyi'uha, mongko ojo nyiak-nyiakno sira ing faraid. Dados Gusti Allah menika sampun mewajibkan perkara-perkara ingkang wajib. Mongko perkara ingkang wajib utawa fardu wau ampun disiyak-siyakno, ampun ditinggal, dados diprioritaskan, diutamakan. Kados rukun Islam ya, sholat, puasa, haji, zakat, niku kedah diutamakan. Misalnya puasa, sholat ya, sholat menika menawi kepilarang ya, imame kecepetan ya, imame cepet, kita makmum niku mau tasyahud awal itu dereng rampung. Tasyahud awal dereng rampung, imame mun ngadeg. Kepripun nggih ngadeg mawon. Tasyahud awalnya boten usah diterusaken. Amargi niku sunnah tasyahud awal. Langsung mawon ngadeg maos Fatihah. Amargi Fatihah niku wajib. Menurut Imam Syafi'i itu setiap rakaat itu harus membaca Fatihah. Imam Syafi'i. Kecuali rakaat pertama, berarti kan masbuk nih. Rakaat kedua, ketiga, keempat niku wajib membaca Fatihah. Kalau Imam Syafi'i. Terus
diutamakan sangat dibaca. Menawi tarawih biasanya pun niku imamnya maos Fatihah, kiampuk ya langsung maos Fatihah. Terus banter-banter maos Fatihah. Nah, karena Imam Syafi'i mewajibkan setiap rakaat itu wonten Fatihah yang wajib. Kecuali Imam bin ketika mewajibkan yang utama, diutamakan yang wajib. Langsung misalnya sholat pun ketinggalan gitu, pun dia rakaat pertama tapi pun ketinggalan. Niku ampun maos iftitah. Terus langsung mawon Fatihah. Mungkin mbok-mbokan rakaat pertama kok angsale iftitah tok, boten maos Fatihah babel belas. Ini mungkin boten sah karena mengutamakan yang sunnah iftitah. Begitu sholat makmum madan keri ya langsung mawon maos Fatihah maupun iftitah. Jadi mengutamakan yang wajib. Begitu juga tasyahud akhir, bacaan tahiyat akhir niku ingkang wajib kan at-tahiyat sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niku ingkang wajib. Niku kedah kepirengan telingane piambok. Sing hari niku tak cepet banget utar-utar tapi sing at-tahiyat sampai wau niku sing fardu wajib diutamakan niku harus mireng telingane piambok. Kemudian konten kados panjenengan sedaya alhamdulillah purun ngaos mencari ilmu. Mencari ilmu nggih menika wajib. Mencari ilmu niku wajib kangge teng praktek yang muslim kawit lahir dugi sedo wajib. Terus sing pun mbah sing purun ngaos alhamdulillah karena ngertos niku hukume wajib. Wonten lare alir kok boten purun ngaos susah nggih. Nah niku wajib kok boten purun ngaos susah. Wonten boten purun sekolah niku nggih susah niku. Karena mencari ilmu niku wajib. Lah sing wajib niku leres kedah diutamakan sangat. Wonten malih aqaid 50 ya. Akidah 50. Wujud kita maqam khalafatul. Niku wonten 50 niku nggih. Nah, niku nggih kedah paham ya, paham. Sing dereng paham ya dibuka-buka malih mungkin catetane tanglet dicatetna niku kedah paham termasuk kewajiban tiang muslim. Nabi wonten pinten lakon itu nggih wajib ngertos nabi ini. Mungkin wonten Jokowi nabi sanes nabi waduh itu paling boten ngertos niku. Kemudian malaikat 10 malaikat nih kedah ngertos dosa malaikat tugas-tugasnya itu nih kewajiban kita yang muslim paham. Kemudian kita kewajiban kita Gusti Allah wonten pinten kita Gusti Allah wonten sekawan jadi kedah ngertos niku tak sinten mawon nabi sinten mawon niku kewajiban kita utamakan di samping yang lain juga banyak. Kemudian wahada langis batesi soko Allah hududan ing pira-pira batesan fala ta'tadu mongko aja nglanggar sira ha ing hudud. Wa harrama lan ngaromake sapa Allah asya ing pira-pira perkara
fala tamtahiku mongko ojo padha nglanggar sira ha ing asya. Gusti Allah niku sampun batesi ya pira-pira batasan menika ampun dilanggar batasan. Ya. Ugi Gusti Allah niku sampun ngaromake perkara-perkara nggih. Kemudian perkara niku nggih ingkang haram niku ampun ditabrak, ampun dilanggar. Ingkang haram mungkin membicarakan aibnya orang lain, niku perkara haram. Haram ugi mungkin memakan harta genetia, malih nyolong kali. Nah, niku perkara ingkang haram. Terus niku perkara ingkang haram niku ampun diterjang, ampun ditabrak. Nah, niki anggar cerita niku niki isin sebenarnya. Jadi isin amargi dereng saking nglampahi sedaya. Perkara ingkang haram kadang ya tasih nglampahi, tasih ngomong-ngomongna nggih kancane nggih tasih ngomong-ngomongna. Astagfirullah. Kemudian nggih apa iksa kadang wolak-walik ya. Kita Gusti Allah kadang sing sekawan kadang wolak-walik ya. Malaikat kadang kesupen nama-nama malaikat itu kayak kulo niku nggih dadi isin dereng saged nglampahi wajib dereng saged nglampahi ingkang ngelanggar ingkang haram dadi kadang nglampahi. Kemudian wonten hadis menika wasakata lan mendel sapa Allah anu asya'a saking pira-pira perkara rahmatan krono welas asih lakum marang sira kabeh ghairanut yanin ora bergolali fala tabhatsu mongko ojo goleti sira kabeh anha saking asya. Hadisun utawi iki iku hadis hasanun kang hasan rawahu nyritake ing hadis Ad-Darqutni sapa Imam Darqutni wa ghairuhu lan liyane Darqutni. Ingkang terakhir Gusti Allah niku boten bahas terhadap banyak hal teng dunia menika teng Gusti Allah niku kathah sangat sing boten dibahas. Boten ditentukna halal harami niki boten ditentukna. Kathah sangat. Angger sing haram kan boten kathah nggih. Angger sing angsal niku kathah sangat. Haram niku boten kathah paling nggih asu babi paling minuman keras boten kathah. Sing angsal niku kathah banget nggih. Godhong bolit, godhong kaya snokobek angsal niku nggih. Lah sing boten tentukna langsung kathah malih. Nah, sing boten tentukna halal haram ini Gusti Allah. Jadi didiamkan. Niku boten amal di Gusti Allah niku kesupen. Nah, niku boten terangna. Nah, kita di Gusti Allah boten. Nah, niku sebagai rahmate Gusti Allah. Napa jenenge welas asihe Gusti Allah. Welas asih kepripun? Welas asih menungso niku kan berpikir, kan mikir menentukan niki haram, niki halal. Niku kan berpikir. Mongko kados penginyongan menawi boten ngertos nggih tanglet teng alim ulama teng pak kiai tanglet. Kados niki sih angsal napa mboten Pak Kiai. Nah, niku tanglet supaya ngertos hukume. Mungkin
hal niku mboten dibahas Gusti Allah nang hadis Nabi mboten wonten. Nah, niku dibahas para ulama. Nah, maka tanggal tentang ulama. Nah, misalnya kula niku DPR Kabupaten Banyumas. Gajine kula niku 35 juta. Niku wajib bayar zakat mboten Pak Kiai ya. Niku kan mboten wonten hukume. Ini wajib, gaji 35 juta nggih wajib. Niku pun niku teng zaman menika niku pun kesepakatan ulama niku namine zakat profesi. Zakat profesi niku kedah zakat. Nisobe 13,5 juta. Gaji mun 13,5 juta ya mun siap-siap zakat profesi. Nah, niku dibahas teng ulama. Kemudian mongko karena boten hal-hal niku kathah sing boten dibahas nang Gusti Allah niku lah ulama ingkang memutuskan. Nah, makanya ulama niku berbeda pendapat. Pendapat ini, pendapat itu antar ulama itu kadang berbeda. Antar kiai NU niku nggih kadang berbeda. Nah, karena memang boten nonton nase. Kados Imam Madhab 4 niku nggih niku berbeda-beda menentukan hukum. Hukumnya sadean bibil kepripun. Niku menurut Imam Syafi'i boten angsal bibil iku benda najis. Nah, menurut Imam sing tigone angsal. Niku sadean pupuk. Terus beda antara imam niku. Terus Imam Syafi'i, pengikut Imam Syafi'i biasanya ngakali ya. Niki nggih gantos kandi dewa kan bibile dewa kandi gantos tumbas kandi ya. Napa niki nggih tuh gantos upah ngarit nggih di akal. Nggih bayar niku mboten angsal, nggih bayar bibile mboten angsal. Terus menawi kita bingung niku nggih tanglete teng alim ulama. Tapi menawi zamane Kanjeng Nabi niku para sahabat niku mboten wantun tanglet. Mboten wantun tanglet teng Kanjeng Nabi. Amargi napa? Amargi ingkang sampun disampaikan Kanjeng Nabi niku pun sempurna. Pun mboten wonten tambahan apapun. Mun Gusti Allah wis cukup semonten mawon. Terus niku Kanjeng Nabi para sahabat niku zamane Kanjeng Nabi niku mboten wonten kebanyakan tanglet kados kiambab niku teng para kiai niku kathah tanglet yo ana sahabat mendel mawon. Mboten kakek takon teng kiai. Lah paling tanglet paling teng hal-hal ingkang darurat. Sing mendesak niku nembe wantun tanglet para sahabat. Amati ugi para sahabat niku paham sangat nek nggih kakean tanglet niku tanglet Nabi niku akan binasa, akan hancur kekakean amati kakean takon teng Nabi kados umatnya Nabi Musa yaitu Bani Israil niku termasuk ingkang kakean tanglet teng Nabi tanglet kan kula badhe tanglet Nabi Musa pengen menangkap tiang sing membunuh ya nyembelih sapi. Nah, kon nyembelih sapi jebule tanglet manung sapine sing kados ngopo mah. Sapine sing warna urung tau dienggo megawe. Tanglet manung sing jantan sing betina ya, sapi betina. Pokok tanglet ingkang menggawe angel maring sing nggowe. Akhire
sawah sapi ini tuh ditumbas serga napa nggih emas gedene sami kali sapi ini emas kathah banget teng tiang. Akhirnya sapi ini disembelih, barang disembelih anggota tubuh sapi itu pukul 6 bareng wong sing mati wae sing berkate aku deh tangiman tiangnya terus ngomong jadi sing mata ini keponakannya dewa. Terus niku napa iki piyai Bani Israil ingat kakek tanggal akhirnya menyusahkan diri sendiri oleh sapi kangenan. Nah niku teng zamane Kanjeng Nabi jadi menawi kakek tanggal niku dados nggih ngangen-ngangeni tiyambak. Selain niku nggih menawi zaman Bani Israil niku nyuwun kakek nyuwun maksudnya nyuwun mengin nyuwun dikabulaken cepet-cepet nggih nyuwun maaman nggih nyuwun dikabulna. Baru kabulna mboten tetep mboten iman. Akhirnya azab Gusti Allah medhak. Terus Bani Israil itu mengatakan ada kata pertanyaan, kata jalukan kok pengen terwujud, tapi boten delampahi kata. Nah, jadinya pertanyaan Bani Israil ini kadang memang pertanyaan ini kan berbobot ya, pertanyaan ini kan wong pinter-pinter ya. Tapi boten pada tempatnya. Tanggal niku teng nabi ne. Lah nabi niku termasuk pelanggaran kakek takon teng nabi ne. Tapi menawi zaman seniki menawi kita niku kakek tanggal nang kiai ne niku malah saya sangat dados pinter nggih kakek akeh napa ne wawasane akeh ilmune. Tapi nek zaman nabi niku mboten angsal kakek tanglet nabi wis perintah iku ya lakoni ya. Tapi nang zaman seniki niku kathah tanglet malah tambah tambah pinter. Cekap semanten kula wangsuli niku hadis menika ingkang sepindah menika tentang perkara wajib niku ampun diutamakan. Kemudian wonten batasan-batasan perkara haram niku nggih ampun kita langgar. Hadis menika menerangkan terus niku. Ingkang angka 3 hal-hal sing mboten dibahas teng Gusti Allah niku mboten amargi Gusti Allah lali kelalen niku adalah rahmate Gusti Allah. Rahmate Gusti Allah kan padha mikir kan golek menentukan hal haram. Makanya para ulama niku banyak membahas hal tersebut. Kepengen tanglet sing mboten nonton jawabane nggih tanglete teng ulama. Mboten jawabane. Tanglet sing angel-angel lah nggih teng para ulama. Karena kadang Quran mboten nonton, hadis mboten nonton. Tanglete teng ulama. Mereka pun kata jawaban pun napa nggih bahasa masail wonten bermacam-macam ilmu yang diangsal nggih. Sekap semanten mohon maaf wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.